Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke anak-anak, sebelum memulai pelajaran, mari kita membaca doa sebelum belajar dahulu. Kita baca bersama-sama yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Oke, sakniki Bu Silvi badhe nerangake tentang tembung dolanan. Nah, tembung dolanan yaiku salah sijine tembang sing lumrahe ditembangake bocah-bocah nalika dolanan. Nah, ning kene ada jenis-jenis tembang dolanan iku akeh banget. Tuladhane tembang dolanan yaiku ana gajah-gajah, gugur gunung, nyata kowe wasis, buta-buta galak, dendeng kenting, jemuran, padang bulan, kidang talun, lan sapa nunggale. Nah, selanjutnya ana ciri-cirine tembang dolanan. Tembang dolanan yaiku ciri-cirine basane sederhana, gampang utawa penak dingerteni, wujude lan cengkoke sederhana, cakepane ora dawa nemen, lan ora cedhak nemen-nemen, gampang diapalno. Tembange lucu, bisa ditembangake sinambi dolanan utawa jejogedan. Isine dicocokake karo kahanane bocah. Akeh-akeh ora disebutake sapa sing ngarang. Oke, saiki ana contone lagu tembang dolanan yaiku judule Padang Bulan. Coba dirungokake nggih bocah-bocah. Oke, selanjutnya ono isine tembung dolanan. Nah, saiki ono contone isi tembung dolanan yaiku lagune Padang Bulan. Nah, isine awake dhewe kedah ngaturaken puji syukur dumanteng sing kuwasa bisa ngrasakake keindahan alam kanggo nuduhake rasa syukur awak dhewe ngarepake ora telat turu amarga bisa salat wengi. Artine ana ing bawah iku nggih. Oke, selanjutnya yaiku ana penugasan. Nah, penugasan iki bocah-bocah nyanyi lagu tembang dolanan banjur video lan disetorke menyang guru mata pelajaran masing-masing. Artine ana ing bawah iku nggih. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.